Oke, yuk jelas nada. Pakai Pardi, Pak Susilo, asik. Ayo Mas Darmadi, Mas Bubu. Ayo Mas. Bismillahirrahmanirrahim bersama dengan jelas nada. Hatiku Terus piye? nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sabar karo sapa Mas Darmadi Tak suwun rina lan Mas Bobo ini aja lali pawelengku sliramu ra krasa aku kudu sabar karo sapa Mas Andio suwun rina lan sliramu wae piye dalem Kang Bos Sandio ya Bos Sandio oh haus
Oh, minum Iya. dulu. Aku minumin apa piye? Oh lah cah Eh, edan. lah piye maksudnya iki dituangke ngono, aku sing nuangke ngono lho, Mas. Napa meleh Mas Andio? Bablaske napa niki, Mas Adio? Udang kuning. Udang kuning, heeh. Udang kuning Mas Landak. Ombe terus, ombe terus. Es terus, watuk kowe engko. Ojo lali. Yuk. Aja lali pawelingku. Bagaimana Go, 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 go. Fitri, aku kancamu. Aku kancamu. Oh, lah tak kira lek Pak Santia mau. Mas Darmadi. Ayo, Mas. Pak J monggo. Ya merapat-merapat sini no. Mas Pardi. Mas Susilo. Oh. Oh. Mas Warno. Ayo, Mas. Bersama Ayo, dengan Mas. campur dari Ayo. nada ada semuanya. Esok awan nengok Matur sembah nuwun. wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng miterang nggonku goleki ora krasa esok awan nganti bengi. Kalau kae kasut kok aja ngece Mas Pardi podang kuning agawe pikirku komik seret ireng tak sawang tambah manise ibu bunga yen aku nyanding slirane asik. Mbak Tari maju. Hatiku saya keterang tak serandani son pikatulut bendo. Mas Susilo, Mas Pardi, Mas Tepos, asik. Jelas nada lo iki Mas. Ayo Mas Satyo. Ayo. Yuk, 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 yuk. Ayo. Esok awan ndek omah wis ora krasan keluyuran aku goleki sing tak sayang mubeng-mubeng miterang nggon ku goleki ora krasa esok awan nganti bengi.
kuning Pak Narno. Ring kuning Mas Eko. Spesial buat Mas Tepos. Mas Bubu. Yudi monggo jurangane mie ayam monggo Pak Yudi Mas Yudi Cungkring dos Susilo aku ora isih ana tresno apa sliraku ra krasa kangenku kangenku iki tanpa apa-apa duwe gesenya Indonesia legani dulurku lanang lewung Dik ra ketang sak pupuh diaturke
Campur Sari. Ayo Pak D. Las, monggo. Ayo. Bandele wong atiku nalikane ditari sepisan ketemu Butari wong wayu katilanku godhok ati rinten lawan dalu Terima kasih. Mas Susilo Piye Mas? Duite ijek to? Ayo. Nenek ijek iki. Aduh, lah yo rene. Ngadeg. ayo Satria Pandita Rata. Ayo Mas. Ayo ajak. maju mundur masa iyo matur suwun Pak Susilo, Mas Bumbu, Mas Darmadi. Mas Bumbu di mana-mana. Sabda Pandita Ratu sliramu dadi ing sisiku mugi Gusti ingkang tresnaku bakal kinawa mati. Matur sembah nuwun Dek Fitri, Dek Tari, ugi ngaturke panuwun Mas Andiyo sak rombongan. Sida.
agen bergoyang monggo Mas Tepos Mas Joko oh Mas Andrio Pak Susilo Pak Pardi yuk kek yuk yuk kek yuk yuk kek yuk yuk kek yuk lu oh mana pancen dadi kembang lambe merana mrene mung dirasani kudu piye banjur kepiye dadi rondo mas akeh godane matur sembah nuwun Mbak Ayu jangan patah hati aku siap jadi pengganti aku setia sampai mati ireng-ireng tutuketan ayo bareng urip bebrayan ayo bareng urip bebrayan Mbak Ayu janganlah ragu jangan bimbang dalam hatimu percayalah kepadaku nganggo blangkon surjane kuning sing wis klakon jati pikir maneh jati pikir maneh monggo Mas Darmadi Pak Selo Mas Tepos Pak Selo yuk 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 Mbak Ayu jangan hati aku siap jadi pengganti aku setia sampai mati ireng-ireng tutuketan ayo bareng urip bebrayan ayo bareng urip bebrayan urung
Mbak Ayu janganlah ragu, jangan bimbang dalam hatimu, percayalah kepadaku. Aku blangkon surjane kuning, sing wis kanca dipikir maning, aja dipikir